minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga kita nyegaken tamyong ingkang katindak para seniwati ayu saking Sanggar Wahyu Manggala. Wasana sugeng hamriksani ndun.
dadi ledek ledek yo sing ati-ati sesembrono yo yo Sikrat joketane anakku do seneng atine gawe ayem kabeh penontone ora sandang pangan seger kuarasa mas sun watara lamun sira terate tresna wewet esok nganti tekan sore tansah sengkut nyambut gawe ya kaya ngene iki rakasane kanggo nyukupi kebutuhane Ledik jangkrengan sing jekit padha kedan sing Ayo, sayang ha. sing rukun manen ya larama luwes kirakan selali lali lepas selali lali lemas genis genis ore ore mabar gede rondane golek-golek sing demen cucur demen cucurane tandinge ya layem manis jujur negara adil makmur manis manis wetanang gunung sing manis terake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd.
dumateng para sesepuh bini sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kawula bekteni, dumateng Bapak Sekretaris Desa Wirun beserta dengan perangkat desa yang saya cintai dan saya banggakan, dumateng Bapak Ibu lembaga desa, BPD, RT, RW, LPMD, Karang Taruna. Yang saya hormati Bapak Ibu warga desa Wirun dan tak lupa pula buat Bapak Mogol selaku pimpinan Ketoprak Wahyu Manggolo ingkang kula hormati. Kaping sepindah sumangga kita tansah ngunjukaken raos syukur kita dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten kalodhangan dalu punika saged kempal manunggal wonten punika dalam rangka acara sedekah bumi Desa Wirun. Kaping kalihipun sholawat salam semoga kita aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita dados umatipun lan pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati, ing dalu punika kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya mawon ingkang sampun berperan, ingkang sampun berpartisipasi demi lancaripun rangkaian acara sedekah bumi di Desa Wirun ini. Mulai dari awal nggih ada kerja bakti, ada kirim arwah doa tahlil, manakib, tahtimul Quran, dan puncak pada malam hari ini ada pagelaran sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo. Awit saking menika tentu boten saged kelaksanan kanthi peran serta saking pambiyantu Bapak Ibu sedaya, para kaneman, tangga teparo lan sedaya warga masyarakat Desa Wirun ingkang sampun paring dana utawi berperan dalam hal apapun dari segi berperan apapun dalam semuanya dalam material dan spiritual. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula menutup sambutan kula badhe ngaturaken pertanggungjawaban dana ingkang sampun terkumpul Bapak Ibu. Nggih menika untuk acara sedekah bumi menika dananipun pemasukan dari warga sebesar 2 kali pajak ditambah 15.000. Dados menika terkumpul dari RT setunggal sebesar Rp3.923.000, dari RT 2 Rp2.875.000, dari RT 3 Rp6.400.000, dari RT sekawan Rp5.149.500, dari RT 5 sebesar Rp4.383.000, dari RT 6 Rp5.247.000, kemudian dari RT 7 dan 8 Rp1.100.000. Jadi total dari RT 1 sampai 8 khususnya di RW 1 sebesar Rp29.077.000. Kemudian ditambah dari PAD atau pendapatan asli desa Rp12 juta. Totalnya
Jadi total keseluruhan dana yang terkumpul Rp41.077.000. Kemudian untuk pengeluaran untuk biaya ketoprak dan syuting Rp37.500.000. Kemudian untuk rokok Rp2.333.000. Untuk deklet Rp500.000. Untuk hall Mbah Nyai Latia Rp600.000. Terus dari total Rp41.777.000 dikurangi pengeluaran tadi masih ada sisa Rp144.000 dan jumlah Rp144.000 niko untuk tambahan biaya konsumsi. Ngaten, terus untuk kegiatan ini, untuk dana yang terkumpul dari panjenengan semua ini sudah clear nggih, artinya kami tidak ada tanggungan apapun. Ngaten nggih Bapak Ibu. Nggih, sepindah malih kula aturaken matur suwun sanget saking pambiyantu dan kesadaran panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya mawon ingkang panjenengan keluarga kangge acara sedekah bumi menika dadosaken amal ingkang sae. Akhiripun dadosaken kita sedaya saged gesang adem ayem rukun tentrem nggih. Saking kula cekapi semanten, semoga kita pidhangetaken ketoprak Wahyu Manunggala. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.